Lengkapatra Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Ambekan sawetara leren luwih dhisik ya nduk ngestokke dawuhmu mak. Sadurunge matur sing akeh-akeh kang sarta lelagon kang maneka warna luwih dhisik ngucapake rasa syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa. Sebabe apa mak? Sebab Gusti kang murbeng dumadi isih malimbarake berkah lan nikmate wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Iya. Moka tanpa nikmating pangeran aku kang sarta limbuk bisa manunggal lan tetunggalan ana ing bengi iki. Iya mak ngestokke dawuh. Banjur bengi iki ngadani adicara apa mak?
acarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi gelar potensi desa utawa bersih desa. Oh ngono ya Mak. Sing kagelar dening para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Desa Karangwinongan Kecamatan Mojoagung Kadipaten Jombang. Oh ngono. Iki dadi adicara rutinan ya Mak. Iya Nduk, heeh. Iki wis dadi adicara rutinan nggih. Program tahunan tiap tahun dene tahun iki awake dhewe sak kanca sing ketiban sampur ngono. Anggone paring lelipur marang para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Desa Karangwinongan. Iya yung iya. Wah, iki janjane itungane ya ndadak ya Mak. Diarani ndadak ya kena Nduk. Oh ngono. Merga rawuhe Bapak Lurah iki udakara sewulan kepungkur. Bapak Lurah kepareng rawuh ana gubuke awake dhewe. Rawuh sak bergodo, sak rombongan langsung kepareng dawuh apa butuhe ora nganggo tedeng aling-aling. Oh ngono. To the point. Dasare ya priyayi sembada, priyayi sing sumbut. Oh ngono. Terus babar belas orang ngenyang Nduk. Orang ngenyang. Nek petungan rego Bapak Lurah belas gak ngenyang. Orang ngenyang Nduk, mergo sing ngenyangne panitia. Oh iya. Tadi wis bagi tugas. Ora kok Nduk mung guyon. Iya. Ning jan tenan kok panitia kang mapan ning bersih Desa Karangwinongan kene iki tak akoni. Iya. Tanggung jawabe hebat tenan kok Nduk. Kok ngono? Kok kepiye to? Kene iki ya Nduk piye? Kene iki panitia ingkang lenggah ning kene iki nek suguh gupuh lungguh aruwe wis ora nguciwani. Kae pas Pak Lurah sak rombongan panitia Desa Karangwinongan rawuh ana gubuke awake dhewe iki leh ngrinci iki jan nganti tirik-tirik ngono kae. Ngono. Dahare apa, ngombene dalange apa, rokoke dalange apa, rokoke kanca-kanca pengrawit apa, kabeh ditulis kanthi tirik-tirik. Wah, jan ketok tanggung jawabe. Ya ngono kuwi kudune Nduk. Iya. Mula aku karo kowe ning kene ora bisa matur apa-apa ya Nduk. Kejaba mung ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Oh ngono. Kunjuk marang pepundhenku Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa. Sumrambahipun sedaya para perangkat desa Karangwinongan. Kang sarta seluruh panitia bersih desa yang ikut andil atas terselenggaranya adicara bengi iki. Oh iya ya Mak. Lan uga ora lali piye ngaturke panuwun kunjuk dumateng sedaya warga masyarakat Desa Karangwinongan kang wis percaya marang awake dhewe sakanca anggone paring lelipur ana ing Desa Karangwinongan kene ya Mak. Iya Nduk. Wah, jan kamangka yen ora kleru nggonku nampa dawuh piye? Wayangan sing wis-wis, wayangan pendak taun. Wayangan sing wis-wis ana ing kene sing kagelar ana ing Desa Karangwinongan kene iki biasane adat saben iki wayangan cara etanan, jek dongan. Dadi iki suasana penyegaran. Ganti gagrak solo. Oh iya. Saking tresnane warga masyarakat kene karo awake dhewe sakanca. Pas pemilihan dalang videone awake dhewe disetel. Iya. Terus ana sing ngomong, "Oh nek iki wayangan kulonan Cak nek iki Cak." Oh. Ngono. Sing ngomong, ora apa-apa Nduk. Wong kabeh kuwi khasanah budaya Indonesia. Oh iya. Karena siklus selera penonton iki ya dhewe-dhewe.
penonton Nganjuk ora iso dipadake karo penonton daerah Kediri. Penonton Kediri karo kene ya suasanane wis beda. Iya. Mula awake dhewe selaku pelaku seni gumantung piye carane ngedoli, carane bakul. Oh ngono. Piye carane anggone menghibur para warga masyarakat. Iya ya Mak iya. Saking seringe kene wayangan Cik Dongan panitia pas rawuh ana ing gubuke dhewe kae nganti takon. Saking seringe kene wayangan Cik Dongan, kene nak wayangan pendak tahun biasane wayangan cara etanan, cara Cik Dongan gagrag Jawa Timuran. Panitia pas rawuh ana ing gubuke awake dhewe ke nganti takon. Takon piye? Mangke kanca panjak minggah terus girone jam pinten girone. Giro aku. Lah ya, cara nggone dhewe bonangan tuwa klenengan. Siji desa mawa cara. Iya. Dadi iki awake dhewe pentas perdana ning Laladan Jombang ya, Mam. Bungahku tanpa upama kok nduk idep-idep nambah sesrawungan ngeraketke tali paseduluran karo para warga masyarakat ing Karangwinungan. Oh iya. Dawing perintah agama ngandharake piye? Sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi jembarke pasrawungan jembarke tali paseduluran, sayekti bakal didawake umure dijembarke rezekine. Allahumma amin. Nggih, sing baku ndongake marang para warga masyarakat Karangwinungan kang bengi iki ngadani adicara gelar potensi desa utawa bersih desa ya Mak. Dongaku banyu mili kok ngger. Iya. Muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara gelar potensi desa utawa bersih desa. Iya. Desa Karangwinungan dadi desa sing baldatun, thayyibatun warapun ghafur, gemah ripah lojinawi, karta tata raharja, murah sandang kelawan pangan, adoha saka bencana alam. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ora
Sesembahanmu rintan lan dalu mung limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mung limang wektu kanggo mrasta mungkar Alhamdulillah sing dianti-anti wis lumadi, sing diantu-antu wis bisa kasembadan ya Mak. Anggone para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing desa Karangwinongan nyowanke awake dhewe sak kanca saka Kadipaten Nganjuk. Iya, dene rangkaian adicara kang kagelar dalam rangka bersih desa Karangwinongan. Iya, wis diwiwiti saka esuk mau kok Nduk. Ngono. Mau esuk wis diadani acara tamil Quran. Oh ngono. Banjur dibacotake ya kuwi ana ing punden perdusun, ana ing punden tiap dusun. Ndongake pepunden kang wis sumare, pepunden kang wis jinempana ing angin cinandhe ngawiyat kang wis marak ana ing tepet suci. Oh ngono. Sabanjure dibacutke iki mau acara sabubare magriban ya kuwi barikan dilanjut kagelar wayangan bengi iki. Oh ngono ya Mak. Dadi agama kang sarta budaya kecakup kabeh. Merga warga masyarakat ingkang lenggah ana ing desa Karangwinongan ngrumangsani kok Nduk. Ngrumangsani piye? Dengan agama hidup akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah, dengan seni dan budaya hidup akan indah. Oh ngono ya Mak. Iya, nggih ngestoke dawuh. Pagelaran bengi iki Nduk piye? Juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Astabrata Media. Astabrata Media. Jadi sing keparang mirsani ora mung kang ana ing lokasi. Oh ngono. Ning iki juga dipantau seluruh dunia para sutresna budaya kang minded khususnya ana ing wayang kulit. Oh ngono ya Mak. Sing tresna karo awake dhewe lahir batin. Iya, ngaturke panuwun. Dadi perkembangan zaman ora kudu rawuh ana ing lokasi, sing ora bisa kepal rawuh iso memantau lewat HP-ne dhewe-dhewe lewat channel YouTube Astabrata Media. Oh ngono Mak. Iya. Nduk piye Yung? Iki saka kersane Bapak Lurah kang sarta panitia bersih desa kang lenggah ana ing desa Karangwinongan. Nggih. Iki ora ngembongake ngrawuhke awake dhewe sak kanca saka Kadipaten Nganjuk. Lah banjur sapa? Iki uga ketambahan para bintang tamu yang ikut andil memeriahkan acara pada malam hari ini. Sinten wae Mak? Engkang angka setunggal inggih menika Mbak Manohara saka Medion. Kang sarta kadangku tuwa ya kuwi Mas Mio saka Medion. Oh ngono. Juga ikut berapresiasi memeriahkan
pagelaran malam hari ini wayang kulit dalam rangka bersih Desa Karangwinongan. Oh ngono. Iya, ya diaturi minggah. Luwih dhisik Mas Mio diaturi munggah ana ing pepanggungan ya, Nok. Oh ngono. Mangga Mas Mio kula aturi minggah wonten sasana budaya tumpake perahu karo ben cepet tekane ana ing panggung, Nok. Oh ngono. Mangga Mas Mio kula aturi minggah wonten ing pepanggungan. Selamat terus. Sekali lagi Mas Arya. Karangwinongan bergoyang. Wilujeng dalu Mak Cange. Wilujeng dalu Mas Mio. Dan alhamdulillah. Alhamdulillah saya tak benake. Iya. Sungkem kula katur, bekti kula katur. Injih Mas Mio. Pinten-pinten agenge kagungan kula nyuwun pangapunten. Duh, piye to? Piye maksudnya piye? Balenono tembungmu piye? Kan bekti kagem Mak Cange. Iya, ngaturne bekti. Umuripun langkung sepuh. Heeh. Pinten-pinten agenge kagungan kula nyuwun pangapunten. Pinten-pinten agenge kalepatan kula nyuwun pangapunten. Iya nggih bakal tak ngapura. Lho. Aku ki nyontoni. Oh tak kira nek njaluk sepura. Lah, lagi ketemuan njaluk ngapura lho. Nggih, alhamdulillah saged sowan wonten ing tlatah Karangwinongan. Alhamdulillah Pak Lurahipun nggih grapyak semana. Ngaten nggih Mas. Nggih. Sampun kepanggih? Sampun. Oh nggih. Wow, beda sangat Mak Cange. Suasana pada malam hari ini Nggih, luar biasa. Bedane bagaimana Mas? Minimal nek umpami nggen kula nika mbaten ngagem korpri ngeten iki pegawai negeri. Nggih. Teng rika mlakune wis kuwetakete. Nek ning nggonku. Oh. Nek neng kene iki lho nganggo korpri iki lho ngeteri wedang.
Oh, ning mrene. Ning nggon pondokan mau sing ngeteri aku pegawai negeri. Oh. Nggih. Artine grapyak semana. Panitia niku wajan. Wong Mas Meo teko langsung kopi, maem, jajan kabeh medun. Saking bergase urung diombe lho wis diundur neh. Wih dijoli sing luwih hangat ya Mas. Oh iya, dijoli sing luwih hangat. Salam sapa-sapa dulu karo para warga masyarakat ingkang mapan wonten ing Desa Karangwinongan Mas Meo. Karangwinongan kula aturke wilujeng dalu katur sedaya kemawon ingkang sami rawuh kula dongake panjang umure. Sehat awake, barokah donya akhirate, lunas utange. Lho banter dhewe Kang sing iki. Penonton tumplek-blek Mas. Luar biasa tidak hanya pada kesempatan malam hari ini lewat media sosial Asta Brata Media, penonton kita juga masih tertinggi alhamdulillah Mak Cange. Alhamdulillah. Berkat sedaya penggemar dari Asta Brata Group. Luar biasa. Sasine sura akeh diati-ati. Oh ngaten nggih Mas. Ning dalan ya diati-ati wajan kula budal mriki niki wau. Iya. Eneng tulisan nang pinggir dalan. Tulisan piye Mas Meo? Aku lak duwe ponakan ki jenenge Rawan to Mas. Heeh. Lah ning kono ditulis karo Pak Carek, karo Pak Polisi. Walah, Rawan kecelakaan. Sik piye-piye? Meng budal rene. Budal rene. Heeh. Terus lah kok ponakanmu jenenge sapa? Irawan celukane kan Rawan. Oh, Irawan celukane Rawan. Lah kok Rawan. ditulis karo Pak Polisi ning pinggir dalan. Tulisane piye? Rawan kecelakaan. Walah, kayak aku ki arep morone rumah sakit endi ora ngerti. Sik to. Kuwi iki maksude rawan kecelakaan, ki maksude ning daerah kuwi akeh kecelakaan. Ora enek tulisane akeh, tulisane rawan. Duh, Gak yo ponak aku. kuwi iki maksude ngandani sampeyan ning kono ki daerah sering terjadi kecelakaan ngono lho Mas. Tulisane ora omong neng aku kok ngandani piye. Lah tulisane nggur piye? Yo tulisan rawan kecelakaan ngono lho. Lah terus Ya aku lah yo wah kengko nek pomo aku morone rumah sakit ngendi kan yo ora ngerti. ora ngerti. Ya blas aku melanjutkan perjalanan sesuk-sesuk arep tak tiliki. Oh. Lah kok ning kono ki lho. Ning gudi duwa beyo. Lah kok sate 500 meter. Lho. Cek dawa sate lho 500 meter iki lho. Kuwi iki maksude jarak perjalanan antara tulisan kuwi nang sate kuwi 500 meter. Malah orang genah ngono kok tulisane butuhe sate 500 meter. Apa marai ketir-ketir. Lah kok ketir-ketir? Lah aku ngono apa memangan ora kesogrok telakku. Aku bablas Mak. Bablas neh. Lah kok ning perapatan ku lho. Heeh. Eneng kok tulisan polisi 150 meter. Heeh. Dhuwur ini. Kuwi jarake yo nyok. Boten, ora enek tulisan jarak kok. Jarake kantor polisi iki ning kono 150 meter. Ora neng tulisane jarak. Berarti kuwi tak pikir dhewe. Heeh. Oh, berarti sing ngentekne sate 500 meter ya polisi iki lho. Rumangsaku kok. Nggih, Pokoke sowan wonten ing tlatah desa Karangwinongan. Ngaturke panuwun terima kasih kagem Pak Lurah. Ayo. Matur gunging panuwun katur dipun Ki Demang sampun paring tinimbalan Ki Dalang Akbar Syahalam kinen gelar pakeliran wekdal dalu punika sampun melestarikan budaya seni tradisi. Adapun kita pelaku seni nek boten wonten pelestari seni kados Ki Demang sedaya perangkat ya ora jalan Mak Cange. Oh ngaten nggih Mas. Saking mekaten lestarilah rahayulah budaya seni Indonesia, kita harus saling bekerja sama. Wah. Nggih, antara pelaku kalih pandemen peminat pecinta seni. Alhamdulillah sowan komplit Asta Brata Group Mas. Grup komplit wajan. Penabuhe enom-enom, sindene kuwabeh enom. Sik penabuhe nom-nom. Nom-nom. Ya tenah penabuh kene iki tuwek sithik pateni kok Mas. Ya ora, ya ana sing tuwa mangestoni. Oh iya ya. Sinden sindene nom-nom kabeh.
Lah yo ora. Ora piye to? Maksude sing nom pripun niki nak sih riki nom. Heeh. Lah pinggir iki. Apa wani sampean ninggal tuwekane sinden sitok? Wayangan ndi wae dalange sapa wani ninggal sinden tuwek. Oh, gosok we. Dadi nek aku ngomong sinden kabeh nom penabuh nom kabeh salah ya Mas. Mesti enek sing tuwek sitok niki ingkang gambang lho. Sindenku nom-nom. Iki nom semene mbane iki enek tuweke sitok. Sik tak urus Mas. Piye? Panggah hebat tuwek jos. Kowe aja ngenyek lho Mas. Lah pripun? Aja ngenyek. Sing tuwek iki mesti digawa. Mesti digawa. Mesti mergo apa? Sing tuwek iki mangestoni. Lho lah iya. Heeh. Sing tuwek niku biasane iki idu geni. Oh. Upase mambu. Manjur kok mambu. Upase mambu ya Mas aku. Manjur. Nah, nggih, mesti digawa. Pokoke jos sing tuwek ki wae jos. Apa? Sing tuwek jos pokoke. Sing tuwek iki Mesti mantep jos. contone apa contone? Lho, nyuwun sewu jenengan ngerti buah-buahan? Heeh. Jeruk kenek nom apa enak dipangan? Rasane pripun? Kecut. Lah nek tuwek Legi. lah iya. Oh. Lah nek umpama apel isih nom, Apel isih nom sepet kecut. heeh. Lah nek tuwek, Legi. ya pokoke sing tuwek ki jos. Oh, saiki tak tekoni. Nyapa, Mas? Kowe tau mangan jangan bung? Lho. Paranmu kok rono to, Mas? Balenono ukara Umpama momo. jeruk kae buah, Awakmu milih sing tuwek, apa-apa sing tuwek mesti Pokoke sing enak. tuwek. Contone sinden tuwek mesti pinter. pinter, Mumpuni. mumpuni, sakmono uga niaga. Nek tuwek mesti mumpuni hebat. Mumpuni kang gender ya golek sing tuwek, ora mungkin sing nom. Sing tuwek mesti hebat, Hebat. enak. Enak. Cara panganan mau balenono apa? Jeruk Jeruk nek tuwek, ya enak. oh nek enom kecut. Kecut. Terus apa neh mau contone? Umpamane apel, sing nom sepet, Sepet, kecut. sing tuwek legi. Legi. Saiki Ayo. aku tak tekon Mas Mio. Napa? Kowe wis tau mangan jangan bung? Wis, Mas. Heeh. Kowe kira-kira ke Lah iya. tuwek apa nom tak tekoni? Nika nom. Heeh. Lah iya, lah petekno jangan parane rono lho, Mas. Lah nek umpamane jangan bung ki sangka pring tuwek ora bongkotan, Mas. Lah ya rumahku kabeh iki gak kena digebyah-uyah Mas. Tidak bisa disamaratakan. Ya ta? Banjur lire Loh, kesimpulan iki bukan terletak pada tuwek dan enome. banjur Terletak pada apa nih? Jumangkahe, semangate, gumregahe. Arepa tuwek, arepa enom, nek semangat ya toh. Kuwi mesti gumregah, mesti menghasilkan. Contohnya Bapak Kepala Desa, Bapak Lurah. luar Ya toh. biasa. Bapak Kepala Desa niki wis sepuh to Mas, secara Nggih. umur memang wis sepuh. Tapi gelem ngadeg, gelem bisa mengayomi para warga masyarakate, gelem ngadeg, gelem jumangkah. Apa-apa ki Mas, nek gelem ngadeg mesti hasilnya akeh, iso memakmurkan warga masyarakat kang mapan ana ing Desa Karangwinongan. Apa-apa ki nek ngadeg mesti menghasilkan hasil yang positif. Luar biasa, tepuk tangan buat Pak Lurah. Kesimpulannya bukan terletak pada tuwek dan enom. Jadi apa-apa sing ngadeg kuwi mesti menghasilkan sesuatu yang banyak, sesuatu yang positif Mas Mio. Urung karuan. Kok urung karuan? Kok urung karuan? Jenengan dalang ke jam pinten? Ke jam 09.00, Mengke bibare jam pinten? jam 3:30. Asile sithik apa akeh? Akeh. Jenengan ngadeg apa lungguh? Oh iya lungguh. Iya, urung karuan sing ndi sing ngadeg. Lho kono karo lungguh elu bayaran gede. Tek dinyang ya angel. Nah, aku gak omong, ora sampe-sampe pamer untu apa piye. Kaya duwe untu-untu gingsul dhewe, nggonku lho sak cangkem kabeh. Lah aku nek untu aku mesem guyu ning kamera lho. Itu gingsul loro no ketok manise. Misal sampean ning kamera guyu. Lho tenan masyaallah kena angin muni mak siu ngono. Ibu-ibu iso gila. Jalan untu apa WC jane. Asem ke. Oh dadi kowe mau bantah piye? Bantah perkara lah dalang lho lungguh tok. Bayare yo akeh. Kowe iki dudu perkara dalang, dudu perkara lurah. Lah, Ngadeg yang dimaksud bukan seperti itu Mas Mio. Lah piye? Yang dimaksud semangat dan gumrega semangat iki angger tanganmu begar. Oh.
Angger tanganmu begar, kuwi mesti ya toh, mesti hasilmu akeh menghasilkan sesuatu yang banyak, sesuatu yang positif. Bapak Lurah tangane gelem begar, dono rasa nyenengne para warga masyarakat. Tangane begar, nyah nyoh saksok, hasile akeh, hasile positif. Kuwi lho, maksud iki ora ngadeg karo lungguh, maksud iki tangane gelem begar ora. Tangane gelem begar mesti hasilnya oke. Oke. Urung karuan. Kowe ngerti Chris John? Nah, Chris John tinju kae iki tangane begar apa ya penak? Kayak bayarannya miliaran. Oh, miliaran. Kae gegem lho, Mas. Apa eneng terus iya. Sik to apa enek Pak Lurah dipadani Chris John iki lho. Lho, maksudnya lek ngendikane jenengan ya kurang pas kok. Maksude iki ngene lho, kok angel men to omong-omongan karo Angel aja digarap. PR kok piye maksud. Maksud iki ngene, dudu begar karo gegeme tangan. Maksud iki wong gelem tangi. Gitu. Ora nggur sumende, ora nggur males-malesan, ora nggur dadi wong lumuh, ora nggur gletak ning kasur. Ning tangi gelem jumangkah, gelem kumrembyah. Berarti kabeh sing Tangi kuwi mesti hasile akeh. Nek turu ora entuk hasil. alah, sing turu urung karuan enek asile. Alah, urung karuan. Kok urung karuan? Tau neng komplek, Mas. Akeh iki turu hasil akeh. Bos tak we. Lah iya jos we sing tau sapa. Dalange mesti tolah-toleh ora tau sapa kono. Ora tau aku. Beda awak-awak dhewe ngene iki ya, Cak. Sampai katam Awake dewek ya. nang pojokan ngono kuwi wingenane enek ngedeni. Kok ngedeni? Lah kok ning pojokan jelalah lampune mati mbuh-mbuh. Lah kok peteng dedet. Peteng dedet. Enek sing ngedeni aku. Ngedeni piye? Ning pojokan komplek. Ning pojokan komplek? Iya. Masa enek setane? Eneng sing ngedeni aku. Munine piye Mas Mio? Kuntilanak apa iki kok. Saya suwe. Seto. Kuwi ora enek wujude tapi sampeyan krungon-krungonan. Aku krungon-krungonan. Ngono. Lah kok pas kowe. Wangedan Rumangsaku dolan warga masyarakat Alhamdulillah. enom cilik gede tumplek-blek ning kene. luwese pagelaran wayang kulit nggih ngeten iki lho Mak Cange. Aku mau munggah panggung ya ampun sing enom-enom cah wedok-wedok aku lewat seng ambune parfum. Lewat-lewat ibu-ibu seng ambune lenga wangi. Bareng mbah wek-mbah seng ambune biyuh remason. Lah tenan ya wetekno wis sepuh. Wis sepuh. Wis sepuh niki kan pagelaran wayang kulit. Iya. Niki ora malah redup ning sangsaya ngrembaka. Betul, Mas Nitik Neo. sejarahe napa? Mboten sah tepih-tepih ke jaman Singosari, Majapahit dan lain Demak Bintoro. Negara sampai ganti iki lho. Wayang kulit isih ana jaya-jaya saklaminya rahayu wayang kulit Indonesia. Luar biasa. Sampai saiki Nuswantara to. Nggih. Wayang kulit yo isih enek. Oh, hebat. Pramila saking mekaten didadosne media siar Islam oleh Kanjeng Sunan Kalijaga. Nggih. Sindene pirang-pirang Mas Mio. 1 2 3 4 5 6 ada malah kata sing sitok Mas. Dekek genset ki mbok kek mburi. Lho, lah nyapa lho? Lah genset kok mbok unggahne panggung. Wis sinden kok ngunyek mbok padane genset lho. Lah modele kok kaya genset. Matno to, matno sing tenanan. Jajal hitung eneh, hitung eneh. 0 4 mon 6 sama lah kata. Oke lho ki. 7 8 9 10. Genep we. Nyapa? Jajal to. Wedi nyuwun sewu nek sinden ngeten iki kula sak kleraman sret ngono langsung ketok Mas. Heeh. Bocah iki perawan apa ora ngono kula mboten sombong lho Mas. Oh, apa ana tanda-tandane apa ana ciri-cirine sinden kuwi perawan apa ora? Carane no. Carane piye? Cekelne kodhok kayak ngarepe. Oh, terus telu iki mesti suarane apik. oh, Peret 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 peret. kuwi artine Isih perawan. Isih perawan. Terus kodhok nyolot rene bleng sing telu iki. Heeh. Suarane apik. piye? Koro koro koro. Koro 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 koro. Kuwi artine Oh, berarti wis duwe bojo umum. oh. Kodhok nyolot rene bleng. Heeh.
Glundung. Kok kodok suarane kluntung-kluntung? Lah wong pinggir dhewe kae lho nggawa oklok. Masya Allah, ya dikondo jajal to. Aja sia-sia wong karo sinden iki jenenge rombongan satu kesatuan paket. Jajal diaturi, diceluk, sing romantis. Ya nek didekne ngono apa nggo tembang to, Mas? Loh, boleh. Ora sah iki didekne nggawa tahlil lho. Lah. Mayat po piye masamu kok aja. Mas aja dipleno. Ora gelem ngadeg kita ya. Sik. Suwo. Ora gelem ngadeg Mas Mio. Jajal perlu didongkrak apa piye? Masamu ki apa? Jajal diserampatne Mas. Oh ya. Serampatne jajal ben joget. Karepe mungkin joget. Heeh. Jajal serampatno. Kita bawa sinden dari alam gaib. Lho. Menika pesinden saking alam baka. Ayo, Mbak, jajal serampat Mbak Manohara. Manuk. Iki lho gelem ngadeg joget iki. Oke. Alah. Ya ampun. Lah. Terus bablas teko nyemplung kono, Nduk. Panggungnya ning kene. Mripate. Ayo joget kayak apa jogete? Mesti besus mesti. Alus ngatur putri ya. Awas. Gusti Nyun Ngapura. Putri sing alus. Halus. Sinden alus meriayi. Masalah kono Mas, entekno Mas. Wilujeng dalu Mbak Yu. Inji wilujeng dalu Kang Mas. Suarane alus. Alus lah. Inji wilujeng dalu Mbak Yu. Wilujeng dalu pripun kabare? Alhamdulillah sae. Jenengan kabare sae to? Alhamdulillah.
belasan. Alhamdulillah. Mau beda saking griya jam pinten? Kula wau saking griya jam sekawan. Jam sekawan dugi mriki jam pinten Mbak Yu? Tugi mriki jam 7. Jam 7. Alhamdulillah sampun dahar to. Alhamdulillah sampun dahar Kang Mas. Alhamdulillah. Piye to Ki? Ya omong. Heeh. Bemper iki lho rasa diubluk-ubluk. Wong ciri khas. Nuwun sewu. Nggih, kados pundi, Mbak? Kowe lah wis tak omongi to, Mas. Bongkoh lah kowe. Bar, kok malih lanang? Lho. Anu ngapunten nika mike Mas. Oh, Miki. Iki lha ibas engko ndandarani aku lanang. Oh iya. Oh alah. Iki kok kan bas. Pun tes nah wis. Heeh. Oh lah ya wis tak omongi to, Mas. Aja kurang ajar karo aku. Jajal madhep rono. Pripun? Oh, perkara madhep. Madhep rene. Madhep e. Nyapa to? Lah. Iki ora kok perkara bahase. Enek turan speaker Mas tak kepruk ning kono sitok. Nyapa? Suarane wong wedok ki sing alus cilik kene nduk. Ora muka. Aku lah wis omong to, Mas. Nyapa? Aku ki nek ngene iki aja mbok aku kok di ana ning ngene lho, Mas. Diapane? Bokongmu diapane? Aja mbok keplak ngono lho, Mas. Lah nyapa? Kena ndasku lho. Landas kok gubet buri. Kamu nggak tahu ya, aku wanita berkepala 2. Wanita berkepala 2 sitok iki, sing sitok. Lagi. Rumangsaku. Bocah edan oh berarti sing dadi perkara ke kowe. Nyapa? Aku pasale ning pondokan kono cah cilik-cilik padha teka. Nyapa? Mas Meo. Nyapa le? Sindene sitok leh nguyuh ngadeg. Kelakuanmu mesti wi. Nyapa to? Nuwun sewu Mas Akbar. Inggih kados pundi Mbak Yu? Sepuntene ra ditelat iki wau nganu pindahan. Oh, pindahan saking pundi? Saking Tunggorana. Oh, saking Tunggorono. Nggih. Tunggorono. Nggih. Ngerti Kang? Kok ngerti kabeh? Lah kuwi langgananku kabeh. Hei! Mas Bocah edan. Caidan. Kula teng mriko buka warung kalian nganu terapi. Oh, Ya, terapi apa? pijat. Spa. Ngoten niku. Langganan kula mriki kathah bapak-bapak iki sedaya langganan kula. Oh, langganan pijet. Langganan pijet. Pokoke angger lara, Mas. Heeh. Marane nggonku tak pijeti terus tak dilat mesti mari. Oh. Loro apa ae? Lara apa wae? Mbok pijet nil. Nil tak dilat Sret. mesti mari. Upamane jempole kebeler. Kebeler peso. Kok terimane kebeler kok peso? Heeh. Kebeler senso mak. Senso. Loh, kowe kegraji. Heeh. Lah ya ngono kuwi. Jempole digawa ning gone sampean. Mesti teko nggonku tak dilat. Mari. Mulih mesti mari. Tangane kesleo. Terus Leo tangane. Heeh. Kecekluk mamane. Heeh. Mara gone sampean. Ning nggonku tak dilat mesti mari. Mas. Lah nek lorone ki anyang-anyangen. Nah. Nek anyang-anyangan ki ya tak dilat, Mas. Opone? Jempolane. Oh. Lho kok jempolan ki lho. Lah, bapak-bapak ngono kae lho, Mas. Heeh. Nah, anyang-anyangan kan jempolane sing ditaleni karet. Oh. Lah. Iya. Ngono kae maksudnya piye ya, Mas? Apa? Kok nek anyang-anyangan wong lanang ngono kok jempolane ditaleni karet ki Itu namanya sugesti. Jadi nek ngomong anyang-anyangan ya, anyang-anyangan kenapa kok jempole dikareti? Mergo jempole iki kaya ngono wi ditaleni siset iso mari ngono lho. Dadi sugesti ki kaya kok Sugesti. ngene iki, Nduk. apa ta hubungane ki apa ta? Umpamane awake dhewe nek nyengel kipan iki mesti malih pindeng ngono ini. Iki jeneng enjuk ni. Oh. Dan itu nyapa, Mas? Apa? Omong. Hah? Omong. Yung ini jeneng. Tenang to. Hati-hati karo kipas kuwi. Ngomong ae nyekel kipas. Mas, iso dadi bindeng. Mosok ngapusi. Ngapusi. Alah. Nanti mengkono kuwi Lah. nyanyi. Wah, iki kipas ajaib berarti. Kipas ajaib. Nek kowe ora mentonyo nyengelen. Heeh. Ora no kowe. Ora. Ora no lho. Jajal omongo. Iya. Apa ini bindeng kok telat lho. Kowe pengen ngerti apik neh to? Kok gaya. Ayo tukang ngebas ki. Heeh. Nyapa?
Nyambut to nyo. Halah bosok ki ora teko iki. Aku ki arep kono ben ngomong. Heeh, nyapa? Oh, dikon nyekel anu to, kipas to. Takon nyekel kipas, kono lah asline bindeng to, Mas. Heeh. Lah nek pamen nyekel kipas malah mari. Mas, kuwi ora bindeng. Nyapa? Kuwi gendeng. Iya menah kacek sithik. Wis peken kipase tak wehne kowe. Mas Abah. Dalem Mbak Mano. Pripun kabare panjenengan? Alhamdulillah sae. Panjenengan rak nggih sehat to? Nggih sehat. Menika sewanteng Karangwinongan. Karangwinongan. Heeh. Ya alhamdulillah acaranipun Bersih desa. bersih desa alhamdulillah. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat Winongan mriki nggih Mas. Ya. Gemah ripah lo jinawi sedayanipun. Amin. Pinaringan sedaya sehat rezeki ingkang kathah. Amin. Tahun ngajeng saged nanggap payang melih. Amin. Alhamdulillah. Nggih. Sampean wau Pripun? sampean wau sampun kepanggih kali Bapak Lurah. Dereng ingkang pundi nggih menika? Bapak Lurahe sing gagah pideksa. Oh, alhamdulillah. Lah, terus- Oh, wonten ta sinten mrika wau? Iki nyapa to iki? Nyapa to iki jane cah iki? Nyapa to kok celelekane nyapa to iki? Nyapa to cah iki kok celelekan iki jane nyapa to cah? Lah iya. Kok nyapa to? Oh, Bapak Lurah sing gagah nika wau nggih. Nggih, saking keparenge niku wau, Bapak Lurah nggih ngrawuhne panjenengan. Ngoten. Wau nggih ketua panitia nggih ngoten. Oh, nggih. Pak ketua panitia niku namine sinten ta? Bapak ketua panitia mosok dereng ngertos. Dereng. Mangke nggih ken minggah dateng Mangke mriki. nggih. Nggih. Oh. Iki jane nyapa to cangkemmu ki kok ngono ki? Ora apa-apa, aku lho jogeti cacah kan ngendang. Lho, Lambene kok ngono ya, Mas? labene nyapa? Iki ketoke cepotan to ki. Jajalan to. Iki ketoke gawe topeng, Mas. Iki asli lho. Mosok to jajal diklenthek, mosok jepotan kuwi. Iki asli. Mosok ki asli. Oh, Asli. Lambe kok mbok jlidetne iki lho. ketoke cangkeme palsu, Mas, ora asli. Mosok palsu. Asli. Mosok asli tenan asli Mas. Masa Nek asli, kamu Mas? kaya ambul. Hei. Wis ora ngabu cangkem kowe. Kowe percaya apa ora kene lambene asli? Percaya aku. Seneng kamu jaraki tres wae yo. Nyapa to yo? Kowe seneng asline kowe iki asline endi karo tres kowe iki asli. Aku mbiyen karo terus ki duwe anak siji renek ndase. Lho. Wah anak kok ora ning dase. Lah tra yo anak nganu kecap. Apa anak kecap Lah piye lho rupane ireng kaya tres kok. Sampun kepanggih Bapak Lurah dereng mau nggih. Dereng. Oh, Pripun nek diaturi Njajal. Minggah. Tasih kepareng lenggah apa boten? ngapunten Bapak Lurah tasih kepareng lenggah. Tasih. Tasih. Tasih mboten. Woi, woi. Sing alus sing Lah, lak. kok, Ndak ya. Mbah Lurah ki ngene lho. Nyuwun sewu ki Demang, pangapunten kasuwun kanthi sanget minggah ing papanggungan, saperlu nderek ngregaken swasana. Oh ngono. Ya, tuk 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 tuk. Kaderekaken tindakipun kanthi mataram. Kawiji kaliyan kadang-kadang asta beratan. Monggo-monggo ki Demang. Kasuwun kanthi sanget dipunjekar saking papan panggilan. Tumuju wonten ing sasana budaya sampun. Derek regaken swasana turunipun unjuk ing karsaning para delegasi. Sing napa kon lho kan temen. Ya. Mati weh. Aduh ki kok alamat ora oleh lawang. Nyapa? Mbah Lurah tempeli banci. Lho. Mbah Lurah, hati-hati lho Mbah, wingenane nggih wonten lurah nggen kula terus ditempel banci ngono bengkoke ketut. Hei. Aja kurang ajar. Kurang Aku ki dadi Bu Lurah ki ya pantes rumah sampe. Al. Nek kok kula pantes mboten Bu dadi Bu Lurah. Kanu jenengan mboten pengen gadah bojo banci, Pak. Hei. Ada diabrakan Apa kelebihane banci iki apa? Lho, banci ki ya lebih to, Mas. Lebih apa? Wong banci kelebihane sakilan kok.
Apa kuwi? Rahasia. Aku tak fotone. Bocah edan. Didangu Mbak Mano, didangu Mbak. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Bapak. Badhe ngaturaken menapa? Monggo. Sepatah dua patah kata komentar pada malam hari ini. Halo Mbah Lurah, kentongamu iso ubah, Mbah. Kentongan ndi ta? Pentongan teng daleme Mbah Lurah gede modele kaya kowe to, Nduk. Aku. Monggo Mbak Lurah. Nggih. Nggih, alhamdulillah masyarakat Desa Karangwinan antusias Amin. Amin. Alhamdulillah. adanya Mas Akbar Nggih. kalian Mbak Manohara Si Kang Mas. Alah. Neo. Nggih, sembah. Apa sing ngomong Jainul meng? Sapa muni Jainul, Mang? Wah, ngerusak pasaran. Oh jenenge Manohara kok Jainul. Iki jenenge Manohara, Mas. Kok mbok celuk Jainul Yanul ya? Mudah-mudahan Nggih, pripun Pak Lurah? tahun berikutnya bisa mendatangkan lagi. Amin. Ya Rabbal alamin. Jenengan sampun percaya Kang Mas, nami kula menika Manohara sanes Jainul. Ya apa mau jare? Jainul Panani. Kok ya apa lho damput putra. Sombok pisui lho. Ben, aku sing bayari Pak Lurah ya. Guyumu Lah nyapot to. sing apik. Undangan sing rawuh sinten mawon iki wau, Pak? Undangan saking mungkin dari sinten Bapak Kapolsek. Pak Kapolsek, Pak Beliau Danrami. saking Bapak Salahuddin DPM Jombang Nggih. sampun kundur. Nggih. Bapak Camat, Camat. saking Bapak Kapolsek diwakili dan Nggih. Bapak Danramil juga diwakili. Ngaten. Dan Alhamdulillah. semua kepala desa sekecamatan Mojagung hadir. Amin. J. Perwakilan saking kebun binatang Surabaya juga hadir. Pundi Mas Mio? Lah bancine iki. Lho, sampean iki aja ngono lho Mas Mio. Lah piye? Aku iki kenal Pak Lurah ki jeneng Tunggorono lho. Tak tuapuk kowe kok. Ora mungkin. Tak tuapuk. Mbak Lurah ora tau sapa kono kok wajar. Aku kan buka terapi. Mbak Lurah ki ya pas anyang-anyangen. Lah toh golek perkara to kok Golek wajar. perkara. Maksudnya teko aku obate anyang-anyangan ki napa Mbak Mano ngoten lho. Terus? Ya akhirnya ya tak dilek. Maksudnya tangane Pak Lurah ki lho tak dilek kok ya. Ya, Jenengan ki kok ya. Mbah Lurah ki mesti angen-angen. Pripun? Nanggap wayang pisan niki terus getun aku ngono. Lah napa? Ah, mulih ra oleh lawang. Panjenengan geton to Mbak Lurah? Bot. Ayo. Tenan to, ya ngene iki lho marai. Lah nyapa apa padha lanange lho. Oh iya. Bener. Bener Mbak Lurah. Bebas. Iya. Mboten kula nek meteng Mbah Lurah. Alah. Mangke nek meteng nggih mboten napa-napa Mboten nggih. napa-napa, nggih. Mangke diopeni bareng-bareng nggih. Mbah Lurah ki pengen duwe anak kadal. Diatur pengen Ngapunten Ki apa? Demang memang Mbak Manohara menika nembe kemawon miskram. Oh. Nggih, nembe miskram. Kram kali sinten. Kalih kadal niku wau. Enggak aku. Lah piye to ya? Monggo badhe ngaturaken napa Mbah Lurah? Pengen apa? Nggih, napa pengen nyawer monggo. Alah. Kowe aja ngisi-ngisi nih. Piye to Mas, piye to? Wis dibayar akeh kok jadi njaluk saweran. Lho, ngono kuwi memalukan saya. Aku sebagai bendoro, Mosok malu. sebagai dalan. Ngono kok iso terus menjadi lantaran lho. Perantara aku dengan Pak Lurah ngundang sampean kok iso njaluk saweran. Antara aku dan kamu bersatu gitu. Alah. Mas aku. Kalau memang mau lagu saya juga tidak bisa menyanyi. Oh, enggak bisa menyanyi mah, mboten napa-napa. Mangke wakil kula mawon. Ngoten mawon. Nggih, wakil. Lagune Sing napa? penting Lagune napa? Caping gunung. Oh, caping gunung. Oh, Ki wakil mboten napa-napa. Malah wakil malah 500. Mangke nyanyi ki ambak gratis. Lah tenan Mas. Ya Allah, ya Allah. Ampun ngoten iku lho, Mbak, mboten sekeco. Malah. Kowe iki Plaris. Yes. Kowe iki sinden apa rampok? Aku begenggek tuh. Ngapunten lho Mbak Lurah lah momongan kula nggih ngeten niki. Ngapunten lho Mas Dalang. Nggih. Niki tenah rodok liar. Nggih. Ngapunten nggih. Saking Ya ucul Allah. keluhane nggih ngoten niku. Nggih. Ya sono ben gelut ya ben. Glot. Iya. Mbak Lurah. HP ku Mbak Lurah. Mbak Lurah, panjenengan
panjenengan niku pun sawer-sawer ngoten niku HP kula iPhone diidak-idak. Dijali ayo. Rumangsaku Mbah Lurah. Mbah Lurah ketoke enek sing lali. Ngapa? Mbah Lurah. Lah. pon boten usah Pak Lurah Nggih. Wah, Aduh, Pak jan Lurah. matur nuwun. Lho, lah nika. kene nek dagelane perantarane dalang Ora oleh yo Mas. Ora oleh. Dagelan ki ora oleh gawa duit. Aku panggah dirampok kene ae lho. Kowe gelem dhuwit iki Heeh. tak bedheki sik nek iso iki dhuwit iki PN Oh, oke. Kegiatan apa? Sapi suara gede tak lebokne. sapi suarane piye Mah. sapi suarane piye Mah. moh duit ya wis ngene ya wis Aku aman aku. Jatuhno aku kae muni gelem. Ngaten Mas. Heeh. Kula saged njumuk dhuwit niki kamangka tak tutup blangkon. Nah, aduh kasekten lho Mas. piye Dhuwit tak dekek kene, Heeh. tak tutup blangkon. Piye carane iso njumuk dhuwit tanpa ndemok blangkon? Mbak Mano iso gak Mbak Nek ora wong sekti ra iso Mas. Piye Mas? njumuk dhuwit ning jero blangkon iki tanpa Alah. nyekel blangkon Banyalan apa neh? Ya iso. Ora iso aku. gak iso Sampean iso. Kuwi njemok, nyenggol. Ora iso. Alah. Lah piye Nek wong carane? sekti panggah iso. carane piye Dhuwit ilang. kok iso ilang Deloken. Aja Mas. Lho, njumuk dhuwit tanpa ndemok blangkon. Wis memang wis tak omongi teh aja. lah aku yo ora percaya tak ira ilang tenan lho Makane iki sampean iki percaya karo wong wedok. wah lah Wedok apa kowe iki branci? Lho, lah dhek trauma karo wong wedok kadung dipercaya tibake ora kena. Makane to golek ki banci ae aja wedok. wah Arep malah digo abrakan apa? Lho, belajaran ki karo banci kok nek wis pinter lagi karo wedok. kok iso belajaran karo banci Lah piye? Belajar Gini. omah ngono lho, Mas. caping gunung Pamu dudane caping Demang nggih. Anggenipun dono napa mawon dono rasa lewat pagelaran wayang kulit. Nggih. Dono lumantar niki wau. Mugi-mugi dados amal ingkang sami. Amin. Kula dongaken Pak Lurah, panjenengan mugi-mugi sehat nggih. Amin. Tutuk angsale momong masyarakat warga mriki. Amin. amin heeh Ketua panitia wau nggih diken menggah. oh estu to Nggih saestu. Oh. Pak Ketua panitia ingkang pundi menika nggih? Pak Ketua Panitia tasih lega napa mboten Oh tasik to mriko nggih. oh cek ngurusi maam-maam dedaharan paling Ora to Ora iku apa-apa kur puta-putu tok. Ya ora to ya sinambi bawa sik Nggih sinambi Caping bawa gunung. kali mriki nggih ketua panitia nggih. oh nggih heeh bawa jenglengen Mas Mio Oke. nek pancen sekti mandraguna Wah, iya. Engko aku sing jenggleng ya Mas Akbar karo sampean lho. Iya ya. Aku jenglengen ya Mas. Iya. alah wong dalang kok jenggleng Lho, ora apa-apa. Pak Keprono. Saben bengi. Oh, kowe sing bawa ya wis. Ya. Entekno. Be, susu kok ning mburi to, Nduk? Lah iki apa? Ki ngono lemak Mas. Oh, nih. Nyawang wedeh wong edan Anu, sik. Sinten sing badhe tumbas kethek? Nah. Iki kethekipun iki lanang. Kethekipun lanang. Ketheke lanang, Mas. masa kene lanang Mbak Tak demek merengkel kok. banci kowe iki banci po asu. Lah nyapa? Iso ngrayai genthuk. Bocah edan. Lho aku ki ya Mas Tekne to, Mas. Mas Tekne betul Gak aku. loh iya no harus terus no njajal Mbak Mano terusane piye heeh Ya memaja. wedok lho suarane alah ini nyapa to alah Lulusan Tunggorono, Mas. iya asik Pembalung rokok, Mas.
Napa? Niki wau kan kesepakatan ke ngandhap mriku to, Mas. Kesepakatannya piye? Jengglengan manut sing joget yen kleru totoane rokok sautil. Ayo. Oh alah. Dalange. Arek ngemis rokok kok kakean pola. Oke. Walah alah. Ben ditutukne entuk saslop ya Ben. Kembang wae duwelah dalah pangeran. Kuwi ngopo? Yo saking medunten ae. Weton. Aduh ono sapi. Gunung. Mengendang. Urung jelek kalau keblande. Ra iso, kowe iki wis cilik. Kowe cilik tapi gede lho. Apane? Bojone kae lho. Oh. Cah cilik wis wani rabi. Ora apa-apa tanggung jawab kok. Lah timbangane sampean wis gedhe lah rabi-rabi. Ya, Jos ki sing nyelentem lho. Kan statusnya di KTP kan belum nikah. Belum nikah. Beda lho Belum ya. kawin. Lep wis, Lho, tapi wis. belum nikah. Lho, wis piye kawin. neh iki? Maksudnya padha, belum kawin, belum nikah. Beda Padha. lho Mas, kawin karo nikah ki beda lho. Oh, beda. Beda. Bedane piye? Kawin ki basa Surabayaan. Oh. Nek menikah ki basa kulonan. Ngono. Oh, iya, Jadi iya. aku kawinan Mas. Oh, iso rumang sari. Lah aku kan Surabaya. Oh, Surabaya. Aduh, Jan. Ya, Jan. Pak Lurah. Ada kemayune. Ayo munyon jaluk kawinan buat. Ora yo senen ibuke. Lanjut. Budi, Bang. Ayo Pacitan. dah nyanyi. Wah. Ayo joget, ayo. Alah. Iso muni kluthuk-kluthuk lho Mas. Endi ta? Masa ta? Heeh. Eneh jajal. Tandung. Apa? Lah kok enek nginge barang. Enek. Neng jero ngono wi. Kowe iki kok madane kancing nggonmu dhewe jajan muni. Dong. Luwih banter ngono lho. Lah tragedi nggonku Mas. Sikile iki lho. Iya. Alah, bape iki lho. Iso ngaluk-ngaluk ya. Ya. Ora. Iya. Ya jegok bareng lho. Wis kurban banci wi. Gawe tra keturunan Anggora. Oh, kucing ya. Lah kan kuwi asline Cina Mas bocahku. Oh, Cina. Lho, bapake Cina. Heeh, ibuke. Ibuke Gibas. Lho. Dadi metune iki. Oh, wedhus. Semple, kowe ra ngerti aku ki Cina. Ngapa? Nunggoni seleb-selepe kobong. Oh. Oh ya Tadi pantes. kebrangas. Nek awake dhewe asline wong anu ya Mas ya. Cina ya Oh, awake dhewe. Cina asli. Aku kan Mbak Manohara itu Western. orang Cina. Jadi maaf ya sama kamu nggak level. Gak level. Aku itu singkek. Kita tuh level ya Mas berdua ya. Iya, berdua itu Cina. Ini singkek, ini telek. Wapuk. Wapuk. Ayo kapan-kapan napu telek. Mas Akbar, Dalem.
Lipstikmu dinaiki abang bentar. Mosok nganggo lipstik. Ora. Ora tenan ya asline bagus ki ya ngono kuwi. Heeh. Mbak Somio kok lho. Kuwi lipstikan to, Pak? Ora tra WC ya ngono to, Mas. Semua abang. WC ngono ya. Semua abang ngono. Pengen ngerti rupane koslet iki. Kloset. Ayo koslet. Koslet itu. Oh, itu kloset. Mas samu no kamar mandine kene apik. Duh, nyapa sih? Apik, Mas. Aku Beda mau karo nggonku. Duduk. Kene duduk kok wedi kaya nganu ngono lho, kaya magicom ngono. Hah? Terus? Aku tak nggo nganu to Mas, tak nggo lungguh mak plek ngono. Heeh. Kadung metu lah kok pencetane ra kenek. Terus Akhirnya tak umbar ae. Kok cah edan. wong edan ae. Mau mbok tinggal ngono. Tak tinggal. Pak Lurah mlebu raisin. Lah kono kan yo enek ciduke to, Nduk. Ora enek. Ora enek ciduke Mas. Ora enak. Yo kok bener si Ipmeo kok. Ora. Wong aku nguyuh ya bente tak celupne ngono. Lah piye arek cawi ya ora enek anune kok. Arek iso ora enek ciduke. Yo dicek sik aja ngetokne sik dicek sik ngono kuwi. Nadyan. Entekno Mas. Entekno. Panas. Udan. Lambene. Panas udan. Udan panas saling-aling capek gunung. Jaranan. Ayo yo. Yo Meo joget. Ndang ditane Mas. Yo. Meo joget. Peserta ke-1. Meo Sukadal. Wah. Woi. Wah, dadi. Wah, dadi. Yo, awas. Ayo. War. Roko. Nganu raine kok ganteng ngono ya. Kok wis mau berangkang ya. Joget to. Wah, awakmu. Aku nyapa? Joget to, reok. Jaranan. Ora iso ngene iki Mas. Iso. Apa enek jaranan nang Margo iki lho? Jaranan kok Thailand. Oh, Thailand ya. Woi.
Nyapa. Kowe iki lho nyapa kok rupamu. Apa nyamrut-nyamrut lho. Rupane kok gupak kabeh ya. Lho ya. Rupamu nyapa kaya bar mabuk ning bis lho. Wis nyapa. Ngocok. Wis kulite ireng, wedake putih iso kaya telet cecek. Aku bare kan kok diguyu wong-wong to. Apik kok. Apik kok. Apik Apik piye? Ganteng kan. Raiku kekantem bongkong mak suwentup jare. Bokonge sapa? Legonmu. Ora krasa iki, Mas. Lho. Oh iya lah kok kan bantal. Ayo. Bacotne. Nadyan wadon serompok. Oh iya, Arab. Kol-kolah iku Iya. Kan iki kota santri to, Mas. Oh, kota santri. Lanang. Yot, dawahke langgam.
biasa. Terima kasih Mbak Manohara. Matur suwun. Duduk dulu, istirahat dulu, Oke. ambekan dulu. Wah. Jajan. Sinden ayune kaya ngono. Lanang kok. Duduk. Kok mangga diukit-ukit lanang ya Mas. Iya ta ya. Mas Mio dilanjutnya ya. Nggih. Iki ana pamundutan lumantar WhatsApp Nggih. sing request iki Sutresno Budaya sing selalu setia mengikuti kita. Nggih. Sing saka Laladan Nganjuk nyuwun ki dikon ngracikne sambel kemangi Mas. Wah, ingkang racik sinten? Mbak Pesek. Ayo Jumeneng, saya. yuk. Lehmu Yuk. nyambel kaya apa, Sek? Iya, sepot ico. Celorot. Hey! Hei! Oke. Luar biasa. Disapa Mas Mio? Wilujeng dalu nduk Dalu, pesek. Mas Mio. Lajan sehat ya no. Sehat. Di beberapa roco Astabrata Ya. untuk kali ini sehat pinaringan sehat. Sehat. Semangat Oke. ya nduk. Semangat. Saderipun tetembangan lelagon kaaturaken napa ingkang badhe dipun aturaken kunjuk ing ngarsa sedaya ingkang sami rawuh. Nggih, bahagialah kula teng mriki. Uluk salam kok Nggih. Nggih mugi-mugi warga masyarakat Mojagung. Mojoagung Karangwinongan. Karangwinongan Nggih, khususipun. khususipun. Nggih. Rezekine kathah. Amin. Sedaya masyarakat panjang umur. Amin. Sehat selalu, pokoknya yang baik-baik ya. Oke, Ya, yo. Mbak Lala. Kayak Mbak Pesek ini ki malah uripe awet lho Mas Mio. Sebabe Oh, irunge pesek, ambekane irit kok. Nggih. Ngono lho. Oke setuju. Amin nggih, amin. Sambal kemangi ya Mbak Pesek. Nggih. Oke, yuk buka saka kendang. Sambal kemangi yuk, celorot Astabrata. Ya yuk. Hey! Asik-asik. Hey!
Mbak Sri. Iki sambal kemangi menceritakan tentang kesederhanaan hidup, Mas. Luar biasa. Mangane tempe sing penting sehat awake, gitu. Wah, jan. Welingi romo ibune sregepo nyambut gawe ning aja nganti lali karo Gustine. Nggih. Dilanjut, Mas. Nggih, iki suasana sansaya dalu nggih Pak Canging. Nggih. Lagune napa, Mas? Dilanjut Mbak Ingkar kon jumeneng. Yuk seperti to. Yuk.